kita. Oh iya. Mantap. Mantap, jos. Wis kula ya, Kang. Oh. Kuwi iki kare kok. Gek kono. Gek kok. Ora oleh 60 kono. Kok paling Mas deh, parke lho. Oh, anget ning wong. Nggo kopi tak ceret. Mas. Ayo. Ini wong ya wong ben. Senengane ngumpul iki sono. Angin. Kayak rumput Jepang, rumput bareng ini guys. Gone apa lo let? Cok kaya tukang rosok ora nganggo. Iki tae penak yang ngene. Ala ala. Pak Nur. Pertama sampai urang lho, Chan. Yo. Sen. Sen. Halo. Cari sih, Mas. Ini dipasang. Itu masuk. Mas. Alang ngeri, Mas.
Aku sih repot lu. Woi. Posisi ngadep. Iya. Ya bodoh. Tengah kotak eh awas. Wes poke ndaus anune ngene, Mak. Kabeh talenno karo amke. Eh, nggih nyumet macet. Nah, apa? Wes, penting ampe ngadeg, ampe roso ora ceblok. Nur, Nur. Eh, iki lungno. Untul. Lah kuwi sendronge siji ora sempet pisan. Sik tetes ndas to. Yo wis. Sabar. Sik. Sik. Yo, kita. Gagal banget.